Tunggu putraning sun sira iku wis wanci merbak wangi kembang-kembang ngambar babar gondoaruk peksi-peksi ngoceh bungah blumbang mening kaya kaca rinengga endah mina ingkang ringas mataya seger swasana tentrem ingkang mapananing pertapan arga belah ana brahmana sipat raseksa ingkang lenggah ing kono nenggih Resi Bagaspati ya risang Anggana putra bombonging rasa tanpa pindha karena nggenya bebrayan lawan Batari Darmastuti wis pinaringan nugraha kaya golek kencana nenggih jabang bayi pawestri ingkang awawangi endang Pujawati ya endang Setyawati mangkono kawijil kang pangandika lamun ta kawya sing lisan sembah kiring ulun kapurba sang mordengrat Hanjrah ingkang puspitarum kasliring samirana ombre Sekar gadong kong ngaskan danyo maweh raras renaning driya Astungkara Sidha
dam sekaring bawana langgeng puji syukur kunjuk mring Hyang Agung kang wis paring sih nugraha garwanipun Kakang Yayi Batari Darmastuti ya Yayi Batari Darmastuti kula nuwun wonten imbalan ingkang adhawuh Kakang Resi Bagaspati sewu kamulyan sing dak tampa kawiwitan nalika semana aku dadi jagone dewa munah satru murka kang bakal ngrebut panguwasa ing kahyangan Suralaya ya kuwi Jim Banujan banjur dening pukulan Bathara Guru ingsun pinaringan wujuding nugraha widodari ya jeneng sira Yayi Batari Darmastuti sakwise mangkono sira ndak palakrama lan saya marem sundha langit dina iki pun Kakang lan Siadi wis antuk momongan ingkang minangka talining katresnan lan panyambunging umur wujude jabang bayabang umur setahun si Pujawati. Inggih Kakang Penemban Bagaspati. Bingah raos sing manah tumrap ibu ingkang saged nglawentah dumateng sunu. Nanging Kakang yektosipun wonten bab wigatos ingkang badhe kula aturaken dumateng Jengandika. Mara kaki matura sing tarwaca Yayi. Kakang yektosipun nalika kula nampi dawuh saking pukulun Bathara Guru kinen leladi dados garwa Jengandika. Kula namung dipun keparengaken nurunaken wiji. Kula namung dipun keparengaken nglairaken anak nenggihipun Pujawati. Saksampunipun ingkang putra lair, kula kedah netepi wajib dados widodari wangsul dumateng kahyangan Suralaya. Pramila saking menika Kakang Penemban, sewu lepat diagung pangaksama paduka gandeng Pujawati samur sakmangke sampun umur setahun nadyan awrat raos sing manah dinten menika kepeksa kula nyuwun pamit wangsul dhateng kahyangan Kakang. Surem Dewangkara kingkin lir manguswa kang layon benya ilang memanise waladala jagat dewa Bathara jagat pangestungkara kaya sinambring gelap jantungku bareng keprungu kang dadi ucapmu ngerti yo nalika pukulun Bathara Guru maringake jeneng sira dadi garwaku aku biyen ki ora nyuwun aku ora njaluk nanging pancen keparengi Sang Hyang Girinata pribadi yen dina iki sliramu kudu pepisahan kelawan aku lan putramu wadon tegese ucape dewa ora kena digugu mung kakehan janji sing tanpa bukti yektosipun kula ugi awrat pepisahan kalian anak kula nanging tartamtu kula badhe nampi bendune dewa menawi mboten mituhu dawuhipun Sang Hyang Guru mestine sliramu wis duwe rasa pangrasa atimu gunakno empakno kang dadi pancandriyamu sawangen Pujawati sih bayabang sing butuhake sih katresnane ibu aku ora kabutan pisah kelawan sliramu nanging sawangen anak wadon kuwi
suwun jengandika saged nampi kanyatan menika. Karana sampun kinodrat ing jagat kula jinejer widodari ingkang kedah leladi ing kahyuangan. Kodrat kuwi sing pirsa mung Gusti sing ngakarya jagat. Mula titah diwenangake budidaya kanthi miradati. Wiwit kula lair sampun kinodrat dados widodari. Wedhae apa ngaku widodari ing nyelaki katresnane anak. Ing atase macan wae banget tresna kelawan anake utawa karo gogore. Ya gene kowe sipate widodari jiwamu kejem ngungkuli kewan. Punapa mirahing sun prihatin waspagung mijil tuhu tahatan po karya Kang Penemban Bagaspati kula ngrumaosi lepat karana lirwa dados garwa lan dados ibu ingkang sae. Kula nyuwun pangapunten ingkang ageng. Saged boten saged samangke kula titip anak kula Pujawati. Nadyan saking kahyuangan, nadyan saking katebian sih katresnan lan pandonga kula tansah sumandhing tumrap kamulyanipun Kakang Bagaspati lan Pujawati anak kula. Rinten dalu tansah memuji mugi-mugi anak kula lestari widodo Kakang.
udan tangis banjir luh peteng dedet jagat arga belah lir nandang susah mangkono Batari Darmastuti sigrong lelo-lelo kinekep-kekep jabang bayi Pujawati magep-magep ndalewer punang luh nadyan abot jangkae sigra masrahake ingkang putra mring Resi Bagaspati ucap mangkono Sang Bagaspati amung kami tenggengen kumlawe kang asta kekalih nampi jabang bayi wasana Batari Darmastuti ilang saka Pandulu minggah ing kahyangan samar pamoreng suksma sinuksmaya winaya ing asepi sinimpen telenging kabu jegrek nganti kaya tugwaja nenggih Resi Bagaspati bawane Brahmana putus nadyan nampi paiting lelampahan ingkang yektine weh Prabawa peteng jroning galih parandene mawah saya banter pangestine ngenya nyambung raos lawan Gusti ingkang Maha Kuwaos yoga brata alampah samadhi ngeningake Pancadriya ing batos amung pasrah sumarah mring jidaring kodrat ucap ora kaya ingkang mapan ing antariksa ing gegana ana naga sing gedhene kegila-gila hakemul mendung galak ngakak mangap tutuke kaya guwa nyaut marang Sang Bagaspati
Hong ilahi ngawik namastu namasidam Resi Bagaspati aja kaget ulun Jawata ing kahyangan sapta bumi ya sapta pertala sang Hyang Anta Buga ingkang merpeki jeneng kita. Aduh Bukulun, halilan kula ngaturaken sembah pangabekti mawantu-wantu kunjuk Bukulun Anta Buga. Ya ndak tampa gawe bombong ing rasa. Urbanana Bagaspati. Nadyanta kaya mangkono aboting lelakonmu nanging jiwamu isih tetep kok lambari hambeking Brahmana ingkang ora kegiwang kelawan eden-eden kadonyan. Pujawati putra putrimu iku yektine nugraha gedhe saka pangeran yen pratitis lan pener anggonmu mlawentah dewasane bakal dadi putri ingkang linuwih lan bisa nurunake anak wadon mustikaning bumi. Kejaba saka kuwi nalika jeneng kita ndak prawasa ndak ajar jeneng kita babar pisan ora serik lan ora gelem males mertandani lamun to atimu sabar lan pinter ngendhaleni kanepson. Mula kang mangkono dina iki ulun bakal paring kadigdayan ingkang ngedap-ngedapi marang jeneng kita. Kacarita gumuruh gawe giris dewaning ula nenggih Bathari Anta Buga sigrang ubal-ubal sisik ing naga mangkono ilang sipating sisik dadi buta pirang-pirang yekti iku kadigdayan linangkung Aji Candha Birawa. Buta galak solar lunjak-lunjak ngabeh citra-citra nyandak sampun nuli tanjak jagat kaliwaten rupaku ning jalopen iki kula napa lasengko kurang kalamen nanging kula
Bapak, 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 bapakku, bapakku. Bapak Bagaspati, aku Candha Birawa, aku Candha Birawa. Aku saka paguyuban Campursari Candha Birawa. Melayani ekonomis wujud elektron penyanyi satu. Bapak Ciluba, Ciluba. Aku nderek bapak, aku nderek, aku melu bapak, aku melu bapak, aku melu pak. Pak, aku melu pak. Aku duwe anak wedok siji ditinggal minggat karo mboke. Parantene malah didaku bapak karo anak pirang-pirang kaya ngene. Saka apa paguyuban Campursari Candha Birawa Pake? Mboten Pake niki saking kadigdayan sisikipun Sang Hyang Antaboga Aji Candha Birawa wujudipun buta cacahipun pirang-pirang. Ya yen pancen kowe bakal melu karo aku, tetep ana syarate. Apa kowe saguh? Saguh, Pake, saguh, Pake. Syarate siji. Aja ngganggu anggonku laku tama netepi darmane Brahmana. Angka loro. Kowe kabeh kudu ngreksa marang kawilujengan lan keslametane anakku Pujawati. Angka telu. Kowe melu aku mung sawetara. Kowe melu aku mung sawetara. Heeh, Pake, yen laris aku melu kowe. Yen sepi aku ya Nyampursari, Pake. Kowe sawetara melu aku tegese ora selawase. Besok bakale kowe bakal ndak ngengerke marang menungsa sing trep sing ngayomi karo anakku Pujawati. Nggih, Pake. Nggih, Pake. Aduh Bathara Gunggang Ampurwa. Paring
mereke mangsa guming sire wanci. Dina dadi sasi dadi taun keklumpukaning taun dadi windu. Wis ndungkap rong windu 16 taun lakune wektu. Haglar-gilar-gilar pendhapa gung ingkang dapeni mergawani hanenggih gumelaring kraton negari Mandaraka ya ing negari Madras. Sentana miwah para kawula urip mulya raharja awit agung katresnane Sang Prabu Mandra Pati ya Mandradipa. Samono nedeng lenggah siniwaka kadhep ingkang putra kinasih hanenggih Raden Narasoma. Rinjang nayakane ngrat tengrat utama Iwang Suksma diluwih uga paring pepayung pring panjenenganing ingsun satemah ambabar pepadang aning negara Mandaraka. Putraku Narasoma. Kawula nuwun wonten timbalan ingkang adhawuh Kanjeng Rama amiji ingkang putra. Kalilan kula ngaturaken sembah pangabekti mawan tuwa-tuwa kunjuk wonten ngarsa paduka Dewaji. Yo, ndak tampa gawe bombonging rasa ora liwat pangestune wong tuwa maragake ditampani. Nun inggih Gurawalan anggen kula mundi tinampi tangan kula kalih mugi andadosaken jimating gesang kula Rama Prabu. Narasoma. Banget pun Rama muji syukur marang kemurane Hyang Agung kejaba panjenenganing ingsun Prabu Mandrapati jumeneng Narendra ana ing negara Madras Nyakarwati mbau dendha ngenyam kawibawan kemul kamukten disembah wong sak negara. Dasare pinaringan nugraha anak lanang sing mursid, anak lanang sing sigit, pinter gawe bombonge rasa tumrap wong tuwa. Nanging nadyan kaya ngapa lan kepiye yen nganti pun Rama kebablasen
mung mendem karo rasa seneng nganti lali nglawentah marang anak tan wurunga bakale getun keduwung ing tembe murine. Gandeng bisuke sing ndak dama-dama sing tak golo-golo tak gadang-gadang tak udang-udang nerusake keprabon mongko dadi ratu ning negara Mandaraka ya mung jeneng Sira Narasoma. Dadi ratu mono beda kelawan para kawula. Ratu ki beda kelawan para kawula, yen para kawula mung ngurusi karo uripe dhewe, nanging lamun ta ratu kuwi menungsa ingkang sinampiran pakaryan, sinampuran kewajiban, ya kuwi nemtokake banger bacin butek bening mulya rekasane kabeh para kawula ing negara Mandaraka. Lan ndak pundhut kanthi banget jeneng sira dadi satriya aja nganti nindakake dosa gedhe. Ya sanadyan kabeh menungsa urip ana alam padang ki mesti duwe dosa ning sing kirana dosa sing gedhe. Ewadene dosa gedhe ki antarane ana 7. Ana 7 perangan. Sepisan ya kuwi nyembah sak liyane pangeran. Kowe rumangsa marem saka mareming rasamu duwe keris sing bisa dadi srana sekti mandraguna kawetu kang dadi tembungmu. Aja aku duwe keris iki tangeh lamun aku bisa dadi satriya sekti. Aja aku duwe pusaka iki ora bakal aku dadi wong pangkat. Aja aku duwe gaman iki ora bakal aku dadi wong sugih. Yen tembunge wis nganggo aja kaya ngono kuwi wis ngiwakake panembahe marang Gusti merga nyembah karo pusaka kayu watu lan sapepadane kuwi dosa gedhe. Inggih Rama. Nah, dosa gedhe ingkang angka 2 ya kuwi lamun to nindakake lampus diri. Merga nglawan kelawan takdire Gusti, kodrate pangeran. Utawa nglarani karo awake dhewe kanthi bab-bab ingkang maksiat, mendem lan madat utawa nindakake pakarti sing gawe rekasane jiwa lan ragane. Angka 3 tega mentala sengaja wani ngilangi nyawane wong liya apa meneh gugurake karo anake dhewe kang mapan ning kandungan kuwi dosa sing gedhe. Angka 4 ya kuwi nyritakake alane wong marang wong akeh. Nyritakake alane wong marang wong liya kuwi yektine padha karo nyebar fitnah, kuwi dosa sing gedhe. Angka 5 nindakake laku sedeng utawa laku selingkuh utawa laku zina apa meneh le selingkuh karo bojone wong liya. Kuwi dosa gedhe sing bakal njrimpeti laku kautamanmu yen wani tumindak sedeng lan selingkuh kaya ngono kuwi. Kowe yen tak kandhani manuta aja kaya prajurit-prajurit sing ora ngerti tata ing mapan ning Mandaraka. Angger tak kandhani aja pisan-pisan nyedaki zina, le jawab malah kula mboten nyedaki ning kula malah nindakaken malah ngono kuwi. Lah kuwi. Angka 6 tega mangan jatahe wong miskin utawa anak yatim kuwi ya dosa gedhe. Angka 7 marem lan critakake dosa-dosane marang wong liya. Aku biyen nate mendem. Aku biyen tau mateni wong. Aku biyen sinden 7 nate tak gagahi kabeh. Yen wis ana tembung kaya ngono kuwi marem karo dosa-dosane, kuwi bakale njrimpet lakune kautaman. Aja nganti nduk tindake, kudu kok singkiri ado. Inggih Rama. Inggihmu sing tenanan. Inggih Rama. Lah, ewadene dosa gedhe mau bisa antuk pangapura lamun to kowe gelem nindakake 5 perkara. 1. Tobat sing temen. Cirine tobat ya kuwi getun lan ora mbaleni tumindake sing kleru.
kuwi siji. Angka loro dikir kanthi tekun sing surasane nyuwun pangapura lahir batin marang pengiran lan wong sing kerep dikir kuwi bisa dadi lantaran ngrampungke marang perkaramu. Angka telu nindakake pakarti sing becik tekun pangibadahe nggedhekake amal utawa sedekah utawa gawe seneng tumrape wong liya upamane nedenge ambawarsa anggene palakrama kaping 50 utawa kencana banjur nanggap budaya nyenengke wong sak lapangan kuwi calone swarga tundha sanga kaya ngono kuwi. Makaten Rama. Nggih. Turapi aja mung pisan, taun ngarep ya kudu ngene iki neh ngono. Kuwi banjur angka 4 telung perkara mau ora ditindakake bisa uga nampa panandhang. Tegese telung perkara nindakake pakati becik, dikir lan tobat ora ditindakake kuwi mau uga bakal nampa panandhang utawa musibah utawa lelara ning yen ditampa kanthi ikhlas lara mau yektine bakal ngrontokake marang dosa. Sing pungkasan angka 5 dosa gedhe bakal antuk pangapura lamun ta wani nyuwun pangapura marang wong sing nate dilarani atine upamane wong sing dilarani mau wis kebacut seda asring ndongake lan ikhlas lan tulus anggene nyuwun marang purbane Hyang Agung supaya wong mau antuk pangapura kuwi bisa nglunturake marang dosa. Pramadewan ingsun Aduh Kanjeng Rama ngaturaken panuwun ing tanpa pepindhan. Sedaya dawuh paduka badhe kula gegem kinarya pepakem manggen kula netepi dumateng darmane agesang. Nyuwun tambahing pangestu mugi-mugi kula sembada netepi dumateng kekudangan paduka Rama Prabu. Ya pancen sing ndak karepake kaya mangkono Narasoma. Kejaba saka kuwi pun Rama ki ngibarate srengenge wis mentiyung ana ing jagat kulon. Ngibarate srengenge wis meh ambles ana ing jagat kulon, tegese pun Rama wis tuwa, pun Rama wis sepuh. Wis wancine Prabu Mandrapati iki mendhita. Jeneng sira ora suwe maneh bakal ndak sengkakake ngaluhur, ndak tetepake lan ndak wisuda mongko dadi ratu ana ing Madras kene. Lan supaya adhem kang dadi perintahmu lan uga ana panglimbange rasa anggenmu netepake marang kawicaksanan dadi ratu mono ya kudu duwe pacangan, duwe sisian utawa duwe garwa prameswari. Ora perlu ngenteni suwe-suwe kira-kira rong perkara kuwi ndok saguwe kapan. Pramara rek mangut wong hambrangeng kadhe karunaning kaswate aneng marga memalatkung risang gondo astrat mojo leng-leng lalu hangulati surya mangrang sang wayah Kanjeng Rama jimat semban kula ing Marcapada prapting ndelahan. Nyuwun pangapunten.
Kula ngrumaosi dados satriya ing tasik cingkrang ing pamawas jubluk ing kawruh. Raos sing batos kula kok dereng pantes. Kula jumeneng Narendra karana ngibaratipun tiyang lelungan, sangu kula menika dereng jangkep. Nah, ewadene menawi paduka andangu magepokan kalian pacangan. Nyuwun pangapunten. Blaka suta blak kotang terus terang. Sampun sawetawis dangu kula menika sambung tresna kalian kembang pertapan ing arga belah ingkang awewangi nenggih pun Endang Pujawati. Harga belah kuwi pertapane sapa lan sing jeneng Pujawati ki anake sapa? Brahmana. Bagus biyayine. Ngapunten, wujudipun raseksa. Resi Bagaspati. Kagyat risang kapirangu rinangkul kinempit kempit duh sangreknaning bawana walah jagat Dewa Bathara yen didadekke ratu kowe tolah-toleh kowe tingak-tinguk kowe semaya kowe ora gelem ning bareng ditari rabi meneng-meneng wis duwe gendaan nanging kaget rasaning atiku bareng kowe kandha lamun to pacangamu sing jenenge Pujawati. Ha Pujawati anak pendhita gunung tur dasare sipate raseksa sing jenenge Bagaspati. Apa kowe ra nyawang Rama iki pangkate apa, derajate apa? Narasoma. Kowe tak kudang lamun to duwe bojo mongko dadi garwa prameswari gandeng jeneng sira ki calon ratu. Mbok golek atmajaning Narendra munggahe golek widodari. Mengko pun Rama sing saguh nyinang jambe suruhe aku sing saguh nglamar. Yen kowe arep pepacangan gedene Palakrama karo anak pendhita gunung mongko bapake buta apa ora padha karo kowe nyembret praupane wong tuwa. Kanjeng Rama. Kula tasih kemutan nyuwun pangapunten. Paduka nate paring dawuh nate mucal dumateng kula. Bilih katresnan menika uruping jiwa luhur kanugrahan saking Gusti ingkang sipatipun tulus lan suci ingkang menungsa mboten saged nampik lan milih. Mongko pilihan kula mboten wonten sanes kejawi namung Pujawati. Ning parandene bleger Brahmana buta ingkang andadosaken ganjel sakjroning penggalih paduka. Kowe damar mancung cepeten aja ngandani karo wong gerang. Kula mboten ngandani ning ngaturaken witing klapa sak lugune. Kuwi tembang kaya ngono kuwi. Nanging nuwun sewu. Nadyan kados pundi kemawon pinalangana mlumpat rinantya medhot. Menawi kula mboten kelampan rabi kalian Pujawati luwih becik mati lho. Padha muntat lereke netap supaya yakine beda bang mawing wengit netra kocak ngundara landir bocah nom jaman saiki angger duwe pacangan sing ditresnani dindakke karo wong gerang mung arep mati mung arep lampus diri.
Yen pancen kowe wegah nampa warah nampik marang pitutur becik ora bangun miturut karo dawuhe wong tuamu. Pedaya apa aku ngingu kowe tanpa beda kaya ngingu andeng-andeng sing ora pernah nggone. Tinimbang gawe penyakit lan gawe wirang luwih becik tak cuplak. Yen ra manut karo bapakmu luwih becik kowe minggat aja nyenyepet mripat dijemberi jrambah ngisin-ngisini karo wong gerang. Patih Tuhayata inggih wonten dawuh. Ngerti karo sasmitaning glagat pasemon. Inggih nggih radi kaget kula yektosipun. Nanging kula saged ningali dumateng kawontenan bilih ripalungguhan samangke nembe gempung ingkang dados penggalih paduka sinuwun Prabu Mandrapati. Bareng tak tundung anakku lanang Sinarasoma, aku tetep duwe rasa getun keduwung. Merga nadyan kaya ngapa lan kepiye wong tuwa karo anak kuwi tega larane ora tega patine. Mula kang mangkono ripalungguhan iki kowe ndak perintah. Dayata. Golek ana pendhita ingkang apeparap Resi Bagaspati sing jarene lenggah ana ing pertapan Argabelah. Temonana Bagaspati perintahan supaya medhotake anggene pepacangan Narasoma kelawan putra-putrine sing jare jenenge Pujawati. Reka daya sandiupaya sing ndok tindakake manut sing baku bisa pedhot katresnane cah loro mau. Mboten langkung sendika ngestakaken dawuh keparingipun kula bidhal binjang menapa. Nadyanto sambung obor colok lintang rambatan pundak budhalo dina iki. Magita-gita gage mangkata nggih nyuwun tambahing berkah panestu sinuwun. Bye.
Kaya ngelingake aja padha Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma isolana bidawami kulilai Padang bulan padangnya Zaman kepungkur ake zaman-zaman rame-rame loro gambar kucing dikira gambar macan bengi diputer metu wong edan bengi diputer metu wong edan kurang puas wong ora waras nyati lakoni guyu cekakakan jebul sing takon wis ketularan jebul sing takon wis ketularan Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma
sembah nuwun. Ya, yang pertama dan yang terutama nyuwun tepuk tangan yang meriah untuk keluarga besar Gito Sudarmo. Ya.